Kami dari rumah sampai sekarang sudah menempuh jarak 105 km kawan. Tadi berangkat dari rumah jam 9, sekarang jam 12 lebih 26 menit. Ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Lho iki barang jalan tembus lho yang neng wadah siman minta iki mbok aspale mbok kok ngono tok ngono iki. Iki Pantai Gayasan, iya. Bebrayan nganti aja misahno.